Siwidini wasta Muhammad kasunmu dengan Daud Ikang wasta Daud kaputan Musa kakasih Musa ikut kapusra Ya Rabbana dan yang Abdullah Malik putra dari Musa Junika Musa Junika iku rakyat mapaliku kasuno dan Abdullah Mahdi Abdullah Mahdi kunangnya kasuno dengan Hasan Hasan iku bangka putra dari wasta Hasan Malik Hasan iku kaputra Ya Rabbana dan Sayyid bagi dai Sayyidina Ali Pankaputra dan Abi Talib Bakar radhiyallahu anhu wa ta'ala mukti sudah bukti cerita nalikanipun sabul pada jalan duta banding gairipun saking bibi sehingga teraptain wafat ya maka ngucap sampai musangi Ikang kekasih Abu Badon putra ning soleh nangga soleh kukasuh anu dening wasta sapi yeling adik Abu Badon dikagakan isun ingkang ilmu langkang warna langkang putra satu kader jalani Dokir singkang rena ya Rabbana dalam hijratul Nabi patang atur ketun dasa wasala yang satahun langkungnya nanggih panggonanipun Dohir datang desa jalan makampun iku ye panggonanipun Kuriling desa Tobristan lawan Mirastane desa Jelani iku ingalan lantai Rabbana lawan Mirastane desa Jelani desa Bukil Jiulkan desa kalawan kau sawane sabdul qadir iku marmitani wastajar sebab nipun kami yang kekasih pun wasta jalani kina kumlani kekasih jalani